Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu, kula nami Akila Fajrare saking SD Negeri Palor Sekawan. Ngaturaken dongeng ingkang irah-irahan asal-usul Desa Palor. Asal-usul madeg Desa Palor diwiwiti saka tokoh Mbah Benggal sing bisa dipercaya ngelola pasar gedhe ing tlatah Ngentak. Tlatah kasebut dijenengi Ngentak amarga lemahe amba nanging ing panggonan kasebut ora ana wit-witan. Mbah Benggal manggon ing sebrang wilayah Ngentak, banjur mbangun omah ing sisih lor pasar. Salajengipun kathah pedagang ingkang ndadosaken bagi lemah kanthi ndamel petak. Omah-omah tambah akeh, wilayah sadingane Mbah Benggal lan para pedagang pasar banjur dadi wilayah Palor. Dadi bisa diarani Mbah Benggal iki mau sing ngadegake Desa Palor. Lokasi pasar ning deretan omah lan pertokoan. Sebagian mergikaken Palor uga jembatan layang. Dene tlatah kang mawane kanggo gawe omah saiki wis dadi wilayah RT 5 RW 3. Mbah Benggal ana turunan. Mbah Benggal saka generasi kapindho lan katelu ning manggon ing RT 5 kang banjur dadi induk Dukuh Palor. Gegayutan karo nyebut jeneng Palor ing prapatan dalan ana jinis gazebo. Wong manca ngarani parleur. Ing prapatan Tugu Intan Pari Nata Ngadeg uga digunakake minangka pos jaga, bakul bensin lan sapanunggalane. Saka parleur amarga level ing tembung basa Indonesia banjur owah dadi Desa Palor. Mekaten dongeng asal-usul Desa Palor sampun rampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.